Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi panjenengan sedaya dalasan kulawarga tansah manggih widadda. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan tlutuh isih netes saka wit karet. Seratanipun Kunata Sapari ingkang kapacak wonten ing Crita Cekak kalawarti Jaka Ludang nomer 12 tanggal 18 Oktober 2020. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Isih peteng nalika Karman metu saka ngomah. Angin subuh ing plantungan Kendal nylempit mlebu sela-sela klambi butute. Nanging dheweke ora ngresel. Awake wis kulina karo hawa adhem. Kaya uga wis kulina karo lara ing geger lan sikil sing saben dina digawa mlaku ngubengi kebon karet sing dawa nglangkai alas. Ember logam tuwa goyang-goyang ing tangan kiwa. Ing pinggire ana pisau sadap sing salah siji sisihe wis kethul. Esuk iku Karman ora akeh omong. Mung nyekel pundhake bojone Rojanah sing lungguh mbraidi rambut anak wadone sing paling cilik. Sadurunge banjur mlaku nabrak ampak-ampak tipis menyang kebon duweke perusahaan gedhe, panggonan ngendi uripe gumantung saka netes-netese tlutuh saka tatu wit karet. Karman wis krasa dina kuwi bakal abot. Langite peteng banget kanggo ukuran mangsa ketiga. Ambu udan wis ngambang, nanging Karman ora bisa milih. Anake 5 isih sekolah, 2 SMP, 3 isih seneng main layangan nek mulih saka SD. Butuh seragam, buku, sego, lan kadang jajan sing ora mesti bisa dituku. Nyadap karet kuwi dudu gawean sing njanjeni. Rega karet munggah mudhun, luwih akeh mudhune. Nanging Karman tetep nyekel gaweane kuwi kaya nyekel pangarep-arep. Senajan kudu adol getah utawa tlutuhe murah ora lumrah. Senajan ngerti perusahaan luwih nyengkuyung ban mobil tinimbang tangan kasar sing nyangking ember saka pinggir alas tekan gudang penyimpenan. Ana tatu ing lengene, tilas kesrimpet 2 minggu kepungkur. Ana uga tatu liya sing ora katon ing kulit. Tatu saka tembung kasare Basuki mandor sing wis suwe ora cocok karo Karman. Basuki sing seneng nuding ora nganggo bukti ngisen-ngisenake Karman ing ngarepe buruh liya. Ngedegake bapake simpatisan partai terlarang nuli nuduh Karman ngganggu bojone. Karman nahan nesu.
Nanging wong-wong padha ngerti mripate abang sore kuwi. Wiwit ribut karo Basuki kuwi, Karman dadi luwih meneng. Nanging esuk tetep budal, nggawa pisau, nggawa ember, lan mulih awan nganggo awak sing luwih kesel saka wingi. Sore kuwi srengenge alon-alon mlebu kulon. Rojanah nunggu ing emper kaya biasa. Anak-anake wis mulih. Ambune ketela godhog ngisi pawon. Nanging ora ana swarane Karman saka adoh. Sore malih dadi bengi, bengi malih dadi subuh. Karman ora bali. Rojanah nyoba takon tangga, takon kanca-kanca buruh. Ana sing ngomong Karman terakhir katon ing barak tuwa cedhak lembah ing kidul kebon. Liyane mung geleng-geleng lan nyebut jenenge lirih. Ora ana sing ngerti tenan. Bengi sak banjure ana wong ngethok lawang. Wong loro, seragame peteng, ana lambang kehutanan ing pundak. Rojanah sempet ngarep-arep bakal ana kabar apik. Nanging raine wong loro kuwi ora nuduhake pengarep-arep. "Mbak Rojanah," ujare salah sijine, "kita nemokake mayit ing lembah cedhak jalur lor. Kita yakin kuwi bojomu." Rojanah ora sempat takon, ora sempat nesu, ora sempat nangis. Awake langsung ambruk ing lemah, ing antarane ambu ketela lan lampu cempor sing padange kenthel nggantung ing pojok omah. Kabar kematiane Karman nyebar nganti pelosok. Wong-wong padha teka takziah, layat, nggawa gula, kopi, beras. Ana sing nyebut jenenge Basuki. Ana sing bisik-bisik soal dendam lawas. Nanging ora ana sing wani ngomong banter. Karman mung buruh cilik. Nanging tilare ninggal bolongan gedhe ing warga sing uripe saka sadapan getah. Isuk-isuk banget Mario anak sulunge Karman ngangkat pisau sadap bapake sing digantung ing tembok bambu. Dheweke ngerti wiwit dina kuwi gilirane sing budal sadurunge fajar lan mulih nggawa ember abot. Ing wit-wit karet kuwi tlutuh isih netes alon. Saben netesane ana luh, keringet lan kenangan soal bapak sing ora nate milih nyerah. Wis meh 2 sasi Karman dimakamake. Nisane isih anyar. Kayu sing dipahat sak pintere Pak Salam, tukang gawe kerendo. Ing omah Rojanah meneng. Sinau nampa takdir minangka bagian saka urip. Saiki dheweke kerep lungguh mandeng pojok dalan lemah sing biyen diliwati bojone saben esuk. Ora ana maneh swara lawa.
mung tapak udan lan bayangane. Mario sing saiki lungguh kelas 2 SMP ora akeh ngomong. Isih sekolah, isih nuntun adik-adike sinau. Kadang menyang kebon nyadap wit-wite tangga sing welas asih nyilihake lahane. Nanging ing mripate Rojanah ngerti ana tatu sing ora bisa diobati godhong sirih utawa wedang jahe. Tatu kuwi jeru lan Mario malih dadi menengan. Nanging esuk iku kabar ngagetake teka saka kebon sisih kulon. Basuki ditemokake mati ing cedhak pondok jaga. Awake nglimpang ing lemah teles, ditutupi godhong-godhong karet gugur sewengi. Ana tatu-tatu ing dadane uga wetenge. Piso sadap isih nancep ing lambunge. Wong-wong padha teka ndelok meneng wae. Ora ana sing nangis. Mung guneman alon lan mripate padha takon tanpa swara. Polisi teka awan. Ngleboni pondok, gali lemah, njupuk piso, nulis-nulis jeneng. Ora akeh sing omong. Senajan kabeh ngerti, akeh sing duwe alesan sengit marang Basuki. Rong dina sakbanjure Mario ditangkep. Rojanah lagi mepe klambi ing tali tambang nalika polisi telu teka. Dheweke mung bisa nyekel klambi teles wektu anake digiring metu tanpa saukara tembung. Mario malah ora sempat nganggo sepatu. Raine tenang, nanging tangan kiwane gemeter. Cuma pemeriksaan, ujare salah sijine polisi kaya arep nenangake. Nanging swarane krungu kosong, kaya kaleng gumulung ing dalan. Kabar penangkepan Mario nyebar cepet. Sorene welasan buruh penderes teka bebarengan menyang polsek. Nggawa sepanduk asal-asalan, tulisan tangan nganggo cat abang. Bebasno Mario, dheweke dudu pembunuh. Ing antarane ana Pak Parno, simbah-simbah sing biyen ditulung Karman wektu tiba saka wit. Uga Sukir sing ngerti carane Basuki ora disenengi para buruh. Bocah kuwi biasane meneng wae ing omah. Tugase sekolah lan ngewangi ibune. Ayen Mario bisa mateni wong, kabeh cah desa kene ya bisa. Tapi aku ngerti, dudu dheweke pelakune. Ujare Pak Parno kanthi lantang ing ngarepe Kapolsek sing mung meneng. Para buruh kuwi ora padha nggugu, ora padha medhak. Mung ngadeg bareng, sirah tegak mripat jujur. Menenge kaya tlutuh sing isih netes saka wit karet. Alon, tenang, nanging ora bisa dicegah. Ing jero tahanan polisi, Mario lungguh nyender tembok adem.
Dipikir bapake. Raine bapake dadi wewayangan nalika esuk, sore, uga nalika terakhir mesem karo menehi tela godhog. Dheweke ngerti wong diwasa mikir akeh, motif, dendam, nesu, keadilan. Tapi sing dheweke ngerti uripe biyen apik-apik wae. Banjur bapake lunga. Banjur Basuki mati. Lan saiki dheweke lungguh ing kene. Ing jaba udan alon-alon tumiba. Tlutuh karet tetep netes saka wit tuwa. Dina-dina lumaku kaya biasane. Nanging ing desa cilik kuwi tatu isih ngenteni mari embuh kapan. Lan Mario senajan mung bocah umur 14 taun wis dadi simbol saka pitakon sing durung ana jawabane. Sapa sing pantes nentokake bener lan salah nek tatune wong cilik dianggep ora penting? Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan, tlutuh isih netes saka wit karet. Seratanipun Gunata Sapari ingkang kapethik saking cerita cekak kalawarti Joko Ludang nomer 2 tanggal 18 Oktober 2019. Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksama awit sekathahing kalepatan dalah kekirangan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, nuwun, matur nuwun.